Moco bismillah merem bismillah melek geduk bumi. Syekh Ahmad Al-Bakir dur sak dure wit klopo ngagem jamus kalimasada dodoke ning dadaning sang buta candha butane. Butane mati wesan. Wis mati priye iki? Kenang aji jamus kalimasada mati. Susune sing ngombe yo tukang orjen malah. Ah, aku kalah. Temenan, nggih saestu Kanjeng Sunan kalah. Lah sing siji Manik Mantaka Naya Genggong ora gelem kalah ngaku. Jane ngono mati. Buta mati mau disuduk rupaning jamus kalimasada mati. Wong buta niku kaya jin. Jin niku kaya wong menungso padha-padha dihisab. Ana basaning Allah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya budun. Jin ya dihisab. Nek ning critane jin mau munggah jasad nglethak ning gon ngisor, roh munggah gunjling saloko alang-alang kumitir. Bumi gonjang ganjing langit lap-lapaning katon. Lirku mancanging alis. Oh, buta ning kono marak sebo sowan marang Gusti ingkang haro jagat ora ditrimo. Ora dirimtir-trimo mergo apa? Iji ana ampunan kalih Allah akhire dibelekke roh. Mulane ana wong mati dibelekke urip meneh gur ning wong Jawa. Mati urip meneh jenenge mati. Mati. Heeh, rasa kai ah suri. Yo. Ya, mati suri ra penak. Pak manggon ora nggayah, pak priye ra penak. Akhirnya priye wonge rak gayah. Mulakno ahli-ahli kubur biyen sak ngertos kula ten ngene kula anggar pendak Jumat niku do mulih jare ning pake aku. Mriki ya usum. Anggar malam Jumat ning dhuwur meja komplit ngaten nika. Ora usum kene. Nek ngene kula wonten ngertine ahli kubur do pak mulih. Mulakno sampean dielek-elekke. Yo nek sing ninggal kaya Mbah Bibo Sentono. Wonge apik kondang termasuk min aulia illah sing ndongake pirang-pirang. Lah sedulure dhewe. Pak-pakne dhewe. Pakde-pakdene dhewe. Mbah-mbahe dhewe ahli barzah sing janah apa neraka ora ngerti. Mulakno kalih Mbah Sun Mbah Yai Syekh Ahmad Al-Bakir carane pri tafaulan imtisal pertama iktibar endi kapan ana roh sing kaya Ismaya Manik Mantaka ora tentrem ning alam barzah diwacake jamus kalima sada. Unine pri aji jamus kalima sada nek wong Jawa unine bagian lor rupaning sluku-sluku batho. Saged Allahumma salli wa salim ala sayyidina Muhammadin adadama isa daimata bidawami mulki solatan daimatan bidawami mulkilahi sareng-sareng sloko sloko batok batok ilahi siromo menyang sono leh oleh payung mudo ma yen obah mateni bocah yen urip golek duwe dikak
Aji Jamus Kalimasada sluku-sluku bathok. Lah kok sluku-sluku bathok iki? Sluku-sluku bathok niku karangane Kanjeng Sunan Kali Sunan Kalijaga rupane Jamus Kalimasada, Jamus Aji Pusaka kalimah lafat ucapan sada syahadaten. Apa unine? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Ana sing arani syahadaten kalimah thayyibah. Ana kalani Jamus Kalimasada nek ngarani Quran. Ana sing arani tahlil. Ana sing arani berjan. Ana sing arani manah. Ana sing arani surat ya. Niku mulakno cikal bakal tanah Jawa tahlil niku diawali kali Syekh Ahmad Al Bakir. Endi kapan terkesi kok ngarani tahlil haram? Kiamat cepat. Manakib kok ora oleh bid'ah lebar dunyo. Paham? Manakiban tahlilan zaroh ning kubur kok ning kono syirik musyrik jarene sampean kok ora gelem nglakoni. Sampean entek jawane, Jawa entek, dunyo digulung kali Allah kiamat. Paham? Mulakno iki ana hal ngene iki pas gayah mesti sok ben sampean entuk keberkane aulia tanah terkesi qoryatan thayyibatan wa robban ghofaro. Dika iniku mulakno wong Jawa sampean ati-ati ngendikane dakok ikul ahbar wong tuamu ki ahli swarga podo. Nek malam Jumat kemis sore wong Jawa riyen langgare ngene nyong mriko mesti Pak Yai nek ngaturi pujian nek ra ilahilah yo niki saben malam Jumat ahli kubur tilik kanggo jaluk donga wacan Quran ajan lamun ora dikirimi banjur bali brebes mini bali nang kuburan mangku tangan tetangis monggo sali wasani ta iman ana made sali wasani Ali wal ashab iman qad wahada wal ali wal ashab iman qad wahada. Ahli kubur do mulai kapan? Kemis sore ne bakdo asar dako ikul ahbar sampean buka sohifah pitulas. Jaluk apa? Jaluk dedung ning ngarep depepel lawang. Yuh yuh anak putu kok ora do ndongake rak do tulik ning kuburan. Pak ning ngomong wis porah ti dongake. Dongake priye? Biyen tak openi barang kok ning kuburan kok anane setahun pisan anggere pas bodho. Anak opong dintani tekan maghrib temenan. Maghrib nggih mulai jebule ning baon. Ya Allah ning doning sawah, doning pasar. Bar magrib dinteni ngertine do maca Quran senajan to sak kalimah, dinteni ora. Tekan isa ora wacake Yasin, ora tahlil, akhirnya jam 12 munggah roh ten wuwung. Ora wacake tahlil, akhirnya medun ning gon blender sing guri terakhir. Mulane nek ning omah sampean ana kliwah-kliwi kuwi dudu medhi tapi roe mbah-mbahe sampean. Lah pak apa nekek karo sampean? Ndungake dora gelem. Tekan Jumat sore asar roh ning kono kon bali kali Jabaniyah. Roh wong terkesi izin bali ning omah sampean wis entek bali bali bali. Bali kabeh ana wong terkesi loro. Ora gelem mulih mecicil sisan mripate. Ana apa mak? Wo, malaikat, aku nyuwun palilai Gusti anak putuku pateni malaikat. Lho kok galak meneh? Ya nesu malaikat.
Mulakno ana wong sing ra seneng ahli kubur, ora gelem ndongake sampean titeni, disepatani kalih mbah-mbahe sampean, makne pakne sampean. Ngendikane pri kebacut temenan ton. Oh kok ton. Beleni beleni. Kebacut temenan ngger anak putuku kowe ora wirang padha mangan wari lamun aku bisa bali ning iki napa ngerti bakal tak entei bakal tak resiki bakal tak ringkesi bakal tak jual kabeh duwe anak kok ora pokro ndongake tok kok wegah winginane ora ndongake tak ambuni rupane ambu serondeng sampean rak paham tak impeni aku ning kono digejok karo wong ireng-ireng 10 ning kono berarti kurang donga sampean yo menengahi tak impeni meneh tak dayoi aku nganti nglempuru ora duwe daya kuwi maknane wong tuane sampean kurang donga ngono kuwi ngerti akhirnya apa nyepatani mulane nek ana wong terkesi mbiyen dikai sawah nganti pirang-pirang hektar saiki kok entek yakin ra gelem nahlilke ora gelem mundi karo wong tuane paham dikai ning kono rupane kebon pirang-pirang ru saiki kok lebar yakin nahlilke wegah wingi bodho besar ora ngorbani wong tuwa padahal sing dimakem sampean sing tinggali sampean tinggalane wong tuwa ngamuk jaluk palilai Allah kon mateni rezekine sampean yuh kono ke riye kono ke jur priye ngesuk mulakno tilik kuburane milih iku setahun pisan loro niku akhire diwacake kalimat thayyibah kali Syekh Ahmad Al-Bakir ning kono mendo mari mari ismaya manik mantaka tunduk patuh tunduk patuh nggih lah sing siji naya genggong ora gelem kalih mbak is kalih mbah Syekh Ahmad Al-Bakir dibuak ning gon sisih kidul ning segara kidul kumpul karo Nyi Roro Idul Ismaya Manik Mantaka ngaji ana 16 tahun karo Syekh Ahmad Al-Bakir pinter dileh jenenge male Samirul Khair Fatrukil Bago Samir maknaning Semar Khair maknaning Gareng Fatruk Petruk Bago Bagong Samir cacut Taliwondo Khair perkara sing apik Fatruk tinggal Bago barang sing lacut Semar ngijowanta Aja turu sore kaki ana dewa nganglang jagat nyangking bokor kencanane isine do ngotetulah Sandang kalawan pangan Ya iku bagianipun Wong melek sabar narimo Tiba gungung patet enam patet songok kan Sabele nih Sabar narimo lang kudu dibogong masalah tung ra kena wong ki tembang-tembung maca pat sing gawe Kanjeng Sunan Kali Joko kali Mbah Girinata matur kali Kang Guru Mbah Bonang ana apa Joko kali Mbah Guru kula kali Kang Nata Giri sampun damel tembang-tembung maca pat Maca pat kuwi apa? Menungso men ngerti kiblating manah ning kono menungso digawe sangka perkara papat, siji rupane lemah, loro jenenge geni, telune angin, papate banyu.
Maca pat kuwi apa kali jaga? Maca pat niku menungso men ngerti ngalam papat. Siji menungso katitah saka alam roh, mijil ning alam dunya saiki alam dunya, sok ben roh karo jasad dipisah jenenge alam barzah kaya Mbah Bibo Sentono sing nomor papat jenenge alam kiamat. Menungso ning kono dibarengi sedulur papat limaning pancer guru. Kowe suarane kok rada erek. Nggih guru rada erek. Ora gawe-gawe dang jae kok. Guyon-guyon yakin sumpah guyon. Lah kowe senengane apa? Nek kesenengan kula yo kalingan kalih nika murid Mbah Sunan Kalijaga bolone sapa? Ki Ageng Sela. Lah sapa? Joko Tingkir biyen nek pas bedah karo Aryo Penangsang kan mampir. Mampir ning ndi? Ning pasar. Lah ning pasar ning ndi? Lah pasar kono ora sing Trenggono. Oh, Joko Tingkir ngombe dawet untuk Anda sekalian. Biyen digawe barambung tembang maca pat digawe rupaning dinding ditutuk kali bambu nang ning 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 nang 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 nung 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 dang dang tak dang dang potong meneh gung ora kena tung ora kena biyen ditabuh muni tung karo bambu nang didol didol karo bakul bakul mulane ana es tiba gong kok iso tung lho maknane apa maknane menungso ki nang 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 maknane apa kadang ning kene nggih ngaji haa
Neng kono engko bengi nyorek. Usum yo kenean. Neng kene ngaji nang kana blalu. Yai para pembudhen sepuh wong Jawa niku ngaten. Tapi engko ne mesti dangdang tak dangdangkung, mesti seneng sowan marang Gusti ning Gusti Allah Kang Maha Agung. Wong angkane wong Jawa, umure wong Jawa mawon dibedakke kalih umure wong dindi. Wong Jawa ngarani si biyen gulam, si taun siji loro telu, umur telu siji tekane 10 padha, 1 2 3 satunggal kali 3. Tapi nek wis munggah 10, wong Jawa nek ngarani umurmu pira, Cung? Umure wis 11. 11 12 tekane 19, maknane 11 apa? Senenge diwelasi. Ngandeni bocah umur 11an SMP SMA mumet takon Pak Lurah. Nek bengi jadum tok. Ora do turu awan diler kerja ora do iso. Tapi Pak Seneni oh lah lebar wong niku cah nome desa Subbanul Korea. Kudune priye diwelasi. Pak Lurah lewat jam 2 lho. Cek do jadum Kang. Nggih Pak Lurah. Diwelasi priye? Jong ora kaya apa senengane? El abol Pak Lurah. Tukoke. Iki guyon yakin sumpah. Maksude cah kene. Ngono. Lah canom kok Pak diseneni. Tradak iki rak rampung-rampung narakno canom kok. Kudune cung, cung ngono. Ya wis sampean duwe anak wedok, Bu. Duwe anak wedok umur 11an SMP SMA kon ngrewangi ndakne po gelem. Nok rewangi ngumbahi mangkat ora. Nok rewangi nyaponi latar ke saponi gelem ora. Nek sampean ngerti hakikane wong Jawa, sewelas seneng diwelasi. Ngomong, no, mamak riwangi ngumbahi. Rampung jarengi sinok tak tukoke kuota 5 giga. Mangkat pora. Lah iya diwelasi cawe dok bu. Sewelas senenge diwelasi. Lah engko nak wis tekan 19, 20 wong Jawa ngarani umure wis likur, selikur maknane seneng linggu kursi, status sosiale wong Jawa mulai dipertanyakan. Mulane nek wis umur selikur wong Jawa do bingung Pak Luru gawean. Tan kocapo umur selikur kok cekelane pacul, anake sampean bakal dadi tani. Jek ning Malaysia macul, jek ning Jakarta macul, Bali ning gonter kese yo macu. Anake sampean umur-umur selikur senenge lungguh kursi, status sosial dipertanyakan kok cekala dia cetok. Tukang. Tekan kapan biasane sak lawase? Jek ning Jakarta nukang, ning Semarang nukang, ning kuwi Malaysia Bali rene yo nukang. Anake sampean umur selikur kok senengane cekalane pen. Berarti pegawe. Ora-orane tukang mindring catetane nganggo pen. Selikur seneng linggu kursi, selikur rolikur, telulikur, patlikur, jane limo, likur neng apa wong Jawa ngarani pinten? Selawe senenge lanang wedok. Tiba Asmarandana gambuh niku umur selawe, umur selawe ke urung rabi. Payune angel. Yo domonge Mbak Rono dijek ning nggon leri rono. Ning leri yo ditakoni, lah umure wis pira, Di? 37. Gah kelot-kelot. Ngono yo. Lah nek umur sakmono priye? Wong Jawa ora kekeng akal gone aulia. Jur priye? Diwacake mau kae kul ing kuntum tuhib buna Allah. Kurang mandi wacake jaran goyang. Sun amatek ajiku jaran goyang tak goyang ana tengah latar cemethiku sido lanang bet-ubet gunung cukur segoro asat sabet ke ing jabang bayine sing tak senengi sapa Siti Markona bakal edan bakal gendeng ora bakal mari yen ora ingsun sing nam bani manti-manti kersane Gusti Allah. Wah ngono ki langsung nek candak kuwi langsung ngene sampai ajal menjemputku ku selalu menyintamu, menyayangmu, engkau tulang. Layo seneng ra karuan ngerti ini tulang rusuk dados bida dari cinta.
dari cintamu. Sidone sing duet kok nyong yo wegah male. Menek vokale iso loro. Nak wis umur selawe senenge lanang wedok asmara ndono tiba gambu umur selawe. Selawe tekane 40 transisi pak milih gawean po pak milih rabi. Mulane angkone wong Jawa cek utuh bar 30 tetep 30. 31 tekane 40 ya sami 40. 40 munggah ya tetep. Tekane kapan? Bar 49 baru umure wong Jawa digenti jenenge angka umur wis 50. 50 niku maknane wong Jawa seneng ketunan sing lanang, sing wedok seneng kudungan. Senajan toh gawe nutupi awan. Maknane priye nyuwun sewu Pak Yai pepunden sepuh, sampean ngandani angele rak karuan nggih, tapi nak wis umur 50 seneng ketunan, wis gelem munggah langgar, munggah masjid melu jamiahan. Yakin wong Jawa ngono. Tapi wong Jawa atine gampang ternyuh. Melu jamiahan munggah langgar pertama kok ana sing maido. Dengaren, ngono ra. Wis ora mangkat. Ora mangkat ti. Di dengeren-dengeren ke mangkat mbak mangkat engko sing ngomong dengeren-dengeren sikate aku ngono ra akhire mangkat meneh mangkat kesliru dino Jumat kliwon kok mangkat udan ngono ana sing ngomong ugakno udan mangkat cah kuwi kok ngono seneng ketunan wong Jawa mesti niku ning aja dilarui lene tekan kapan umur tekan 50 songo bar 50 songo jane 60 60 ning apa ning Jawa nek ngarani pinten sewidak sejatine wayahe itu minda maknane kontrakane biasane umat Rasulullah niku wis lebar mulane nek wis umur sewidak sampean ngati-ngati ngendikane ismaya dadi ning Semar ngijowan ta ai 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 begegek ugek ugek hemel hemel sak dulito sak cukupe aku umur swidak duwe rejeki kok 10 juta entes nesbake jagung aku tak sak dulito sak juta sing 5 juta tak kake masjid tak kake langgar ngono aku swidak sejatine wayahe tumindak kok duwe duit akeh 20 juta tak cukup 5 juta sing 15 tak kake yatim piatu tak kake cah cilik-cilik, tak kake rondo-rondo. Yo ae rondo kae sing akeh misake. Ngira ono sing nglurokke masalahe. Ngono. Paham nggih? Ati-ati ning alam donya Mbah Semar megeki wejangan, no donya aja apa gumampang. Wau dielekke aja turu sore kaki patet songo. Maknane pri? Aja turu sore kaki. Sampean dilarang turu ning telung panggonan. Siji, aja sok turu bar subuh. Turu bar subuh nggarai penyakit kuning. Penyakit kuning ki apa? Penyakit blahur subhat. Ora iso mbedakke werna. Wong tua wis umur swidak sejatine wayahe tumindak kok angger bar subuhan turu padahal wingi entek entuk duit 700.000 abang kabeh. Gugah karo putune wah. Wah. Wah, ah, kaget apa? Pak njaluk sangu. Piro? 5.000 wah. Lodos geng. Nyah. 5.000 wah. Lah iki nyah kabeh ngono ra. Apa wong nek turu bar subuh kenang penyakit kuning 5.000 malah dadi kuning 10.000 ya kuning biru 50.000 ya kuning abang ya malah kuning nah kuwi wong tuwa nek canom oh lho nek canom nggih duwe anak siji kok turune bar subuh anggere bar subuh turu malah bahaya kenang penyakit kuninge nemen akhir pri bojone dhewe kuning omah tonggo pojok kuning kae sanding Semarang Bonbin kae kuning rono pak ning Jakarta ning Batang kae ya kuning kuning kabeh kuwi kan wong biasa lah nek pejabat nyamari
entuk kucuran dana saka dhuwur umpama Pak Camat, Pak Lurah, Pak Bupati, kenang penyakit kuning nyamari entuk kucuran dana ngono yo. Iki wae rakyat ponyong sih, nyong. Iki asline nyong po wae rakyat. Bahaya, wong nyekel amanat ora kena turu bar sub, loro ojo turu bar asar. Turu bar asar gareke penyakit toun, penyakit padaran weteng, sing menjalar neng urat saraf. Dadine kantem opo kentam set set. Setruk ono rasa leci, lemon, stroberi, jeruk, reno-reno. Ini kandeni ngono kaduan. Angger berasar turu berasar telu ning kitab Sirul Jalil sapa wonge wong terkesi ning kono turu berasar nganti ping telu berturut-turut disebul rihul ahmar. Penyakit apa? Padha wae Nabiullah Ayub alaihi salam. Nabi Ayub kuat nabi dhewe. Sebul karo iblis. Siar kening langgar, siar kening masjid. Wong Jawa ngarani kenang penyakit angin. Angin. Nomor telu ojo turu bar mau. Turu bar marip garai ngelongi rejeki. Yur bar marip apa? Bar marip ngendikane Al-Ghazali isbainal isya'aini uripano antarane maghrib karo isya mulakno wong sepuh riyen nek ning langgar ning masjid mangkate saurunge maghrib mulie bar isya sing diwaca apa ngendikane Mbah Mun sing diwaca Yasin Fadilah carane priye Yasin Yasin ping 7 waca menen tekan Dalika takdirul azizil alim diwaca ping 14 waca menen ret tekan salamun kaulam mir rabbir rahim diwaca ping 16 waca menen ret saurunge ayat terakhir awalaisalladzi khalaqas samawati wal ardo biqadirin ayah lukum mislahum bala diwaca ping 4 Pitu Yasin Yasin 14 Dalika Salamun 17 oh 16 Awalaisa papat Pitu 14 16 papat jadi ini pinten kurak rungok ke nganti ail beleni Yasin Yasin pitu masuk Dalika 14 masuk Salamun kaulamir robbi rohim ping 16 yuh kono ke yuh kono pintan awalaisa ping 4 pintan kok si dewe-dewe pintan 41 maca Yasin gur ping 1 ning nganggo kaifiyah fadilah padha ping 41 ngendikane Rasulullah sapa wong terkesi maca Yasin ping 41 qodoa hajatuhu bakal ditekani kebutuhane anake njaluk Mario ya wacake Yasin 41 selama 41 aja kendhat Mario kejagul ning nggon jogan aja Mario mak lha apa nak cah wedok yo biat mak wocok ke Yasin Fadilah saged kok gampang pang jajalo kok ora percaya iso nggih sing nom iso nek sing tuwa biasane engel sing tuwa saged yo Yasin Fadilah insyaallah lah kuwi nek wong tuwa ngendikane priye nek wong tuwa nganggo wirid harian niki malam napa saniki malam napa malam malam apa Ahad macane bar maghrib tekan isya sampean macane ya hayyu ya qayyum saged gampang pang Senin macane ngisuke macane la haula wala quwata illa billah saged Selasa selawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad Rebo macane istighfar astagfirullahaladzim astagfirullahaladzim tekan isya astagfirullahaladzim astagfirullahaladzim wah ya Allah astagfirullahaladzim tekan isya Kemis macane tasbih subhanallah wa bihamdi subhanallahil
azim Jumat macane ya Allah. Ya Allah. Gampang pang sih Sabtu macane la ilaha illallah. Saged? Tes. Kemis maca napa? Mujare saged. Saged? Saged. Saged? Saged. Kemis maca apa? Perut-perut-perut ahra genah. Kesel tok. Untung ana kuwi engko takon ten mriku mawon, nggih? Nggih? Niku nyetel kuwi. Bar kuwi nek sampean wis rampung isaan, bar isaan turu kena. Ah, urung Pak turu, Pak ndelok TV kenging. Ndelok sinetron saiki sing apik apa? Ikatan Cinta wis rak serem kok. Andin wis saiki ora apik kok. Ya kuwi. Jur nek niku nek bar niku sampean nek Pak Tilem, ning bengi kudu tangi. Napa tangine? Nguyuh kokan. Tangine napa? Tahajud. Rong rekat sebab apa? Bengi niku ning terkesi ana dewa ngangklang jagat nganggu bokor kencana. Malaikat Qasimur Rahmah angger nisful lail dikawiti tekan sulusul lail niku ngijowantah ning dhuwure sampean ngubengi gawa bokor kencana. Bokor maknane du kok duwit. Ah, kesel toke Mbah. Bokor maknane du. Ya Allah. Wis ah rasa terus ke duit kokan. Nek karo duit kok ijo meniko kokan. Bokor maknane duna. Duna kencana saka emas loko isine dedonga karo tolak. Paham sebab niku pas niku metune malaikat Qasimur Rahmah. Niku nak wis entuk ning kono rupane ngijowantai para malaikat terkasih muga-muga dados no qaryatan thayyibatan wa robban ghafaro. Mbah Yai Bibo Sentono muga-muga termasuk ahli jannah, ahlillah, ahli rasulillah iso ngayomi wong terkasih dados no tiyang ingkang sedayanipun makhluk ingkang kinasian kali Gusti Allah. Dedonga muga-muga wujude terkasih sae Semar Bradanaya ngijowantah nyuwun marang sih nugraheng Gusti wahyu katentreman manggon ning terkasih ya wahyuning kala sebo. Kepi padukuan terkasih dadosno koryatan toyibatan waroban gofaro.
Wijayanti mukti sejati mugonggrong kebi anggenipun Mbah Bibo Sentono minangka pepunden wong terkesi saged ngayomi nyuwun sih nugraing Gusti. Masyarakatipun tansah dipun paringi rizki ingkang kathah barokah. Sedaya masyarakat dipun paringi persatuan kesatuan jenjem ayem tentrem. Sedayanipun sedaya balak musibah dipun angkat kalih Allah dipun paringi kewarasan. Wijayanti mukti sejati dulur saestu sampun katitik. Dikapan manunggaling kawula marang Gustinipun, manunggaling kang putra marang bapa biyungipun, manunggaling siswa marang bapa guru, manunggaling santri marang bapa yai, manunggaling garwa marang bojo, ingkang terakhir sampun manunggaling masyarakat terkesi kali bapa lurah minangkara isul korya muga wijayanti mukti sejati ngayomi padukuan punika angsal berkahing Gusti syafaate Kanjeng Nabi karomai para wali. Kita dedonga nyuwun sih nugraing Gusti muga-muga nopo ingkang kita suwun dipun sembadani kalian Gusti Allah. Amin ya robbal alamin. Astagfirullah. Minal khotoya Rabbi zidni wa wafiqni amalan salihah. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bi'aunika wa rahmatika agisna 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 ya Allah. Wa bijai Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabi wa duriyati wa ahli baitil kiram wa jami'il malaikatil mukarrabin Jibril, Mikail, Israfil, Israel wa karamatil awliya masyarikal ardi usan Sayyidina Syahabdil Qadir Jilani radiyallahu an wa jami'il awliya tisah minta nawil jaywali songo wa jami'il awliya ahdal koryah terkasi nahusu akhos mbah Bibo Sentono. Ij'al hadal majlis, ij'al hadal koryah terkasih barukatan minka wa syafa'atan min rasulika wa karamatan min aulaika. Allahumma ij'al hadal kaum terkasih urzukhum ya Allah rizqan halal wasi'an tayyiban mubarakan wasi'an mukassaran min ghairi ta'abin wala nasabin wala dhairin wala masyaqatin naka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ij'al hadal kaum hadha terkasih min auladihim ij'alhum min ahlil Qur'an wa ahlil hikmah wa ahli tafsir wa ahlillah wa ahli rasulikal karim. Allahumma ya Allah la taj'al musibah hadhal qaryah terkasi la taj'al musibatana fi dinina wa la taj'alid dunya akbar hammina wa la mablagu ilmina wa la tusallid alina ma la yarhamuna. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa tawaffana ma'al abrar ya aziz walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wal afu minkum. Ngapunten ingkang kathah wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.